Ya apa sih? Gitu. Masa si Aris sih? Haris. Masa? Ano? Kok ya harak lu joki. Tapi ya, Tapi ku mau komen. gue di podreh ya. Menyanen tak ya? Wiles. Wiles ke barco. Jangan Wiles tok ada dia. Wes, ada mi kok Wiles. Seada Wiles. Warki Mas nggih. Enggak iki lho. Biar mahal. Gue lara berpompa ya. Wah, yang pasti tadi ki. Ku bapak sik ya. Iya. Oke. Udah gini surprise gak wani dia tak ngisor tau. Pikirku tunggu telepon aku lho. Mau ning bakal jadi 2000. Ini goblok mak. Jadi dia gini. Tulis balik. Apa? Mas selfie lah. Rekaman kalau ada YouTube bos. Prabu Sino Barok. Ya apa tuh bisa? Amo Joyo Toto Seribu Boyo Singo Barok Rajoto Gerang-gerang kenepi nando netranyo bidoda Watakiro Orang koro kakak suwo Kawin tumaning sasomo Yen leno kanopi Kayak jembatannya ra ketara blas segoleno ya. Anu lamu-lamu sing iki. Kok kumpul ya. Saran sopo kang wani alang-alangi aku ane sudu ane Kisah pagi. Aranopo kucuke dupo besok wate saiki wati kata-kata ora tiga sarang
Sirono percaya yen sira Berarti kan papat iki Mas. Ah. Tadi aneh keloro. Samotira anak-anak sapi apa bukan berkali penawar keong kondang cara sumute timung ukura wolu Surabaya Sri Budaya
sing duweni nanging apa tak lakoni nopo kasunyatane tresno kowe sing mandeng wong sekaranglah kembali pada diriku, tuhai kekasihku. Lintang anja sikapmu aku sangat rindu.
Kita dapat bertemu lagi seperti
Langgar
susah tanpa senang pantai mana bukan jodoh senang. Wong kang bisa
rupane yen nangis ndak ilang baguse tak kadang bisa urip moyo hati priya Minyak. Iya kalian menyan ya, Ton. Kan sing enak arek kok. Sing enak arek kok. Iya salah lagi kene. Sekarang Tong dong. Hah? Tongan ini? Tas mungkin enak menang kok, koper. Ora tak menyan. Menang koper enggak sih. Coba Jason iki. Udah jalan tok. Lek angel irap kok. Iya. Kan gini, kan sik. Bapak. Ya apa sih? Itu. Masa jari sih? Haris. Masa Cano kok ya arak lu dok. Tapi ya, Tapi aku mau komen. gue di foto dah ya. Menyanen tak ya? Wiles. Wiles ke barco. Jangan wiles tok ada budak. Wes, ada mi kok wiles. Seada wiles. Warki Mas nggih. Delok iki lho. Biar mahal. Gue lagi arah berkomplek. Wah, yang kuwi sih tadi iki. Gue di bapak sih ya. Iya. Oke. Ini surprise gak wani duit tak ning isor aku. Pikirku coba telepon aku lho. Mau ning bakon jadi 2000. Bukan ini goblok mak. Dia gini. Tulis balik. Apa? Malah selfie lah. Rekaman kok ada YouTube kok. Dong, fokus. Linkan gonot tuh. Dong ya apa? Meneng kok. Wis sakral lagi. Gonot balik lah cari dia.
Balas balik. Arep anggun. Arep anggun. Menyanyi tak? Enggak. Bangke enggak duwe. Belum. Belum yang selana. Oh, enak tuh. Itu jeneng dijikan dadi lokok nek. Haji yo. Sopo? Bene lendang tek. Separuh-separuh kesuwen. Ngubar kok ndulang. Kepiye nek? Gendang warep kok. Jadi kowe mek. Sopo? Mbae mangane menyan. Mbak ra tuh oke. Tak kewane menjal lho. Karo toh dililing. Atau diling langsung. Iki dene sing mong to. Dak walat ora dadel ngesor ke, Dok. Heeh. Dong sing nek dong. Aku walat jan aku. Kok di Pak Gonat lho ya? Heeh. Ngapur ana aku. Ya beti wae apa mantra. Dong. Iki ora apa ngoten iki? Boleh di daerah. Atake konten YouTube ya. TikTok di daerah. Flash kumpang apa-apa. Dong. Bure dong. Kok. Kayak konten Wiles official. Potongan PKL. Ngarai tanah Wiles kok. Sing dibungai mare Wiles tok lho, Bang. Iki mau carane Wiles nih. Iki mau cara sing gawe kuwi tak digawe Wiles ya. Rasa guyu dong. Lu balik mlaku lho bareng aku lho we. Indonesia niku strom iki tontono sentermu suplak udah jamin weh gono dong rawani gowo iki malian wis jadak wani lek yo Lek go kripe iki. ya kuwi lho jar Obral. engko sing kembrukne tembok Pak Gonat lho ya aku enggak lah Bae gripe arepmu ya. iku wong edan Gonat sing kembrukne tembok Oh, panggono kon dandani ya. oh itu aku di pasar sare tak dari kumalan Dok, iki barang iso aku ora lek kena tembok pambruk kan ngembrukne pisan ya arep. Lho, gawe milo. Kayu bil. Ya aja ngono to. Wong warek lho. Weh, tak jadi gedang nih. Dong rambne kayak gitu. Dong iki ora ngerti sortenane piye ngono. Tekan sampenyane. Cepet balik lho Dak. Dak. Balik. Ora digorong. Rene. Iki watu emang. Japane Indonesia niku Ben nganu iki, ben enek wangi-wangi. Ben ora aku warana dak omah ya. sing tenang. Ngopo sih nyon balak. Online, Anu apa ora kok Gonat, Bang? online. Masa? Tesan ya. Kaget apa aja. Apa nek Gonat bina aku kok. Kelasnya patenan kafe kok. Ini nek matanya aku ora iso. Pindah apa ini ora iso. Online. Wong Gonat lagi